Nyonggo tambah-tambah. Kayak durung ngerti duit sindan-sindan. Ngerti wae nek ora tak kei do muring-muring ya. Ngerti karang do wedi kowe. Oh ngerti. Wah. Ngerti ya nya. Wis kene. Didum. Oh wis krungu. Ngomong koyo apa? Wis Bu, aku tak medun. Ngopo kok? Lah aku ra entuk-entukan gah aku. Iki lho, wis entuk kabeh kok sinden 8 wong 8. Nah. Ya kono medun kok nak dirayah kae. Medun rene lho, Bu. Tak lungguh ngono ya mudun. Lungguh. Nek mudun ya dirombong tenan. Kok Mosok kok Prastiwi. Cara iso dikalahke. Iya. Nganti seprene ra ndek bojo do wedi ngepek bojo. Lah mergane wah gila, lah di bojone Prastiwi iki gila.